curahkan epuik. Narengan kadang-kadang jelas nada kene wong ayu dipun garakan langsung lumantar cerah foto video syuting tan kantun Pak Dik Depeng wonten kali deres yo sing gede Pak ngapuran di mas kepucanku jantung hatiku sambungku ing wati malu lawan karwamu we'll be right back.
sapa gemati. Kagem juragane Bu Ing. Mas Gadit juragane mure monggo nyawiji Pak De Paidi, Pak De Komeng monggo. Mbah Waluyo, Pak RT, Pak RW. Timun sigarane omahe cerah ora ngampirke. Oh ya, ayo teman.
suragane kuwe iki kang ngrasake udang anak. Wetan grubung terakhir. Kangge bocah ayu aja mung pijer nasu yen ditutur resiko supaya selamat rahayu tak kangge bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris. Sing ayu dewe takut angge tak sayange besok pinter sekolahe kotak-kotak lan unine tekek diyati serapah garing arane gaplek sedal kayu arane tekek diyati mulih bengi arane. Cesti Indomaret Mas Sunda Mbak Purnama Kinanti Mas Ingin Andri Mas Hadi Mas Wake Mas Sunda.
tuh kado-kado uang lo, bos gue. Dulu deh mas. Mbah Waloyo ya monggo. Mbak Zainal monggo, malih joget. Ayo semua ayo. Sinarengan katang jelas nada sini kuyung adik ulanang mas Godrek Uki Cendalu mas Gatot. Bapak tulisan
Pak Mariman menika Jabatan Pak Truning.